Enak ya. Enak Mas. Make mas, gila make mas. Kita kaya munyok anyang-anyang. Rumah sahu. Mingil, Niki kuali ngamu nyekel gitu. Rupa kaya pos anaret. Penting lah urip. Urip kan rupa kaya ngono kuwi apa ya kokro disawang. Lah nyawang sindeng ayu-ayu nyawang awak iso munek-munek. Makane dikejahi karo tukang kendang. Uripe iso nguripi ora? Halo, kakulan. Wah, jan batike mau wening. Cukurane anyar. Cukur. Iya, pinggir tak tengah kaya putih kate. Saya model saiki iki ya ngono kuwi. Ya, paling ora malah pinggire aku gumun bojomu. Ya kok kabeh disemir ya mel-mel disemir. Lah kok iso pesel karo wedhus iki ngopo? Lah rambuté bojoku tak semir ijo. Bareng gletak dipangan dus. Wong rambut disemir ijo paling nganggo ora nganggo jilbab, lho mandeg ning sore. Dadi tiliki wedhus kuwi kok ya ngono kuwi awakmu disepelekne karo tukang kendang nesu paling ora. Iya, ampun to macane. Nggih. Ya memang tukang kendang. Saya mohon maaf yang paling ora awakmu disepelekne. Ya iya. Lho, gel. Cumi aku mau cek gel. Tugel. Aduh, beli iki. Iya lah. Gen untung nesu paling ora ya nesu. Ojo mesem Mas, nisune. Hei. Kowe ora ngerti tenang untukku monyo. Aku ki mingkeme kaya wong bunyu. Ya, Koso. untukmu delikno dhisik. Nah, kedelene. Hei. Gel. Nyek karo aku. Nyek karo aku. Kowe karo kondange. Karo kondange miu. Karo nisu. Yo, aja ini san nesu. Untukmu garing, jadi mingkem yo angel. Iya. Karo kondange miu. Ora ngerti kondange miu. Lho, preman pasar. Pasar. Ndi ngono? Pasar bulung. Preman pasar pulung. Neng warung ra nate bayar. Aku ra nate bayar. Ini kemana? Perjalanan. Wedi lho, dari saya patok ta wedi ta. Lho, itu. Nah, panik maju. Rombongan kok maju kabeh. Sak rombongan kok ngadeg kabeh. Ketokan Mas. Ya ngono ya. Ketokan Mas. Iki ketok-ketokan kok iso arep kabeh. Nek iso terokno lambemu. Nah, Pak Bambang. Iso. Paling iso niku tok. Bapak tuku gendang. Lho iso. Gendange tak tugel. Iso. Pak Bambang dahar gendang. Dahar. Lho, Kuwi ngono jenenge gaglang. gaglang iki. Kok kendang ra iso bosok. Kuwi sing cetha to. Lho Mas iki sing aja dahar-dahar. Pak Bambang nyukur rambut. Rambut. Rambut, potong rambut kok potong. Tinggal dia nakal. Benggol iki. Pak Bambang potong rambut. Rambut aja. Yo, Sebut saru jenenge. Lah ya saru kuwi. Kuwi kok padha rambute ning gone Gone siji. Kok aja kuwi. Rambut aja kuwi to lele isi-isi. Rambut iki sing iki. Rekmo. Iki rambut tapi ora lagi. Aja sing kuwi. Iki tlatah pegunungan alhamdulillah wong atase lingkungan sak menika RT
saged gelar kebudayaan wujud melestarikan budaya seni tradisi. Jangan biarkan identitas kita direbut oleh bangsa lain. Wah iya wujudnya banyak. Tepuk tangan buat RT 1, RT 2, RT 3. Luar biasa. Tetap dongake mugi-mugi lingkungan RT 1, RT 2, RT 3 mliginipun warga wonten ing Wagir Kidul tetep ginanggar wilujeng slamet. Amin amin amin. Manggeha kesehatan, manggeha rezeki ingkang lancar. Amin amin. Paling ora ndongake sing apik-apik lho. Sok ben iso wayangan meneh. Rasa suwi-suwi rong minggu kas wayang. Amin. Ndongane kok simpel meneh. Lho, Nise kowe iki ati jongkok nang mos arep iso ndongane sing ning kono iki. lah. Wis sampe padha karo kancane tak yacok lho. Ora. Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan iya Pak Ustaz tenang iki. Asih Ustaz. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Shallu ala nabi Muhammad. Aku mang lho. Aku sumpah aku mang terus ngarep nanggo ngono kuwi ya. Qala ta'ala bil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah malah dadi Korea. Aku mang ngarep nanggo ngono kuwi. Kok disiki ya. Sadaqallah. Apa iso? Bismillah isine apa? Aku tuh lagi ngedek. Ngaji sing tenanan. Aku ra iso Ngaji tenanan. Aku lak nganggo ngono kuwi marapane ya. Aku mang arep nganggo ngono. niki acarane bersih Lingkungan. kali tasyakuran. Inggih. Bersih wujud anadofatu minal iman. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Mugi-mugi sedaya masyarakat mriki enggal resik njaba jerone lancar rezekine Allahumma Amin amin. la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid al ayat. Sing sapa gelem syukur bakal ditambah nikmate, lan sing sapa ingkang kufur bakal diparing azab kang luwih pedhe. Mula mugi-mugi cing-cing kathah rezekine syukuran wayangan malih Allahumma. Aku mang arep ngono. Iya. Kok iso arep ae. Aku arep nganggo iya, aku dikira aku la iso. Sholawatan nggih. Joko tingkir. Usume Joko Tingkir yo. Lho, nadane nganggo sinusum Joko tingkir. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Saiki jaman wis ganti, pacaran ning kandang sapi. Orang ngerti ana aji patroli, bareng digetak katoke keri. Masa diketak meneh katok. Lho juyude lek ansi po. Yen bojoku seneng ketik geni, disebuli genine mati wae. Dikipasi genine mati dhewe, bareng bojoku ndodok genine murup dhewe. Boro kanthi iki macane. Nggih. Nek iya iki. Ah, iya. Masa kene dhewe murid dhewe. Lah ya murup dhewe kok. Harus ditumpangke gamelan dipadake karo gamelan kok. Lah niki ora
Salatullah Salamullah ala Tuhan Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin aku neng Yogyo dia tentukannya di pas nih orang dina Selasa aku neng Yogyo ya mlaku-mlaku karo tuku kloso karo sing aku le ngono rambuté dawa bareng tak cedhaki jebule mara tuwa dudu salatullah dina Rebo aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku bakso bakule ngono nganggo klambi ijo bareng tak cedhaki jebul lanangan asik salatullah salamullah dina Kemis aku neng Inggris Adoe kene paparian kok timbas kadoan yo ben duitmu aku golek sangu dhewe kowe Inggris kene lho dina Kemis aku neng Inggris terus mlaku-mlaku karo tuku manggis bakule ngono ayu ireng manis bareng tak cedhaki jebul wong edan dikis salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah tulung ana wong setek dan kita harus menjiwai itu mas menjiwai joget-joget ya kendangane lho mas kita kan mengikuti yo kendang yang joget ini kalau mengikuti namanya itu apa kalau iramanya dangdut dangdut itu bagaimana ini kan seperti rokok reggae salatullah yo iya hasilnya itu kadung iki dina apa dina Kemis Kemis. Jumat satu minggu kabeh iya hari Jumat harus dina Jumat aku neng Makkah Ya, cocok. aku karo tuku jadah bakule ngono yen turu omah bareng tak cedhaki kok malam berdagang salatullah salamullah setek ayo coba tabui tak beri tes tak beri satu salatullah dina setuaku neng Batu mlaku-mlaku karo tuku tahu bakule ngono ben dina mesem guyu bareng tak cedhaki untune kaya aku lho tak kene lunjimu mun namune dinten mun lah aku ora bayangne nek karo kuwi mun bengi ora kemlotek arep nambung ira-ira kena untung wis tabrakan dhisik tapi wong untu monyong ki spesial spesialnya apa omahku aman ra tau kelebon maling sebab lho maling mlebu tunu wah lah kae sing duwe omah urung turu isih mengengeng balik kowe Pak omahku aman nanti maling iya cacingmu dina minggu aku ra metu dina minggu aku ra metu kaya mau lho mas kaya metu ya kaya mau to sampeyan lho dina Kemis aku ning Inggris aku ra metu kentekan samu dina minggu aku ra metu mlaku wong aku ra metu bakule ngono wong aku ra metu yen cedak penyanyi saya suwe metu cahidan
mau ya suatu nggak bisa lah dia paling kita tuh paham joget itu seperti apa jogetnya pagonan joget kaya mau sagandong neng tak tak pangkur iki. Aku ra iso hitung-hitung 1, 2, 3, 4 ora iso wis ukurane penak ngono penak ya paling raya masuk ya dibuka dijunjung dibuka Iman apa? Wis masuk dibuka dijunjung malah dibuat ya karepmu ora iman kok ben tukono ae maksudku gitu mani yang ngono kuwi mungkin pikiranmu iki mungkin nggonku terus bareng angel terus itu mani yang ngono lho satu masuk dibuka dijunjung Dibuka, masuk dibuka dijunjung dibuka. bisa ya mas gak go sampun bahasa nganggo Wih ilih wih. Nah. mas satu mas satu dua mas satu dua tiga aku punya apa-apa kurang mau apa masuk no iya mas satu dua tiga masuk dibuka dijunjung dibuat Malah kaya ya masuk dibuka dijunjung dibuat aku semuanya joget masuk dibuka dijunjung digua, masuk dibuka dijunjung digua. karo aku mas satu dua bangka masuk Wes, nah. kaya Wes. Wes. piye lo yang minimal lagi apa 1 2 3 4 1 2 3 4 ya coba masuk dibuka dijunjung dibuka masuk dibuka dijunjung dibuka wis paham saya paham ditambahi oh materi ini tambah saya pinter ya pas masuk dibuka dijunjung digua pelintung dandut pelindadut belantah tuncrut masuk dibuka dijunjung digua pelintung dandut tuncrut mas bisa mas 1 2 3 masuk dibuka Rekoso. junjung digua pelintung dandut tak masuk dibuka dijunjung digua pelintung dandut masuk dibuka dijunjung digua pelintung dandut masuk dibuka aku kalau tungsrute kapan sabar dong mas aku tungsruten sabar lecung ke orang dan tungsrut lagi kesusu ae nah kesusu kaya aku lho masuk dibuka dijunjung Digua. pelintung dandut tak tungsrut dan masuk lo mas masuk dibuka dijunjung digua pelintung dandut tak masuk dibuka
muncul di gua. Saniki nek Mbak Lucy pripun cobi? Mboten pengen nek ngaten iki. Ilusi ta? Nggih. Ilusi nang nggo trut-trut niku bahaya. Aku ngono kuwi. Ngapa? Wong masuk dibuka junjur gua kene gaya liyane. Aku ora iso nari yo. Potongan. Nyambut gawe opo ngono lho kok sing halal. Nek model-model dadi tukang tutuk watu ngono apa? Lah alah, piye to iki? Aku insinyur tukang titik watu piye to? Ayo ngono. Sopo sing percaya model insinyur kaya ngene iki lho? Aku ya saora-orane Insinyur iki nganggo sekolah lho, nang gone universitas. modelku ngene iki ya saora-orane pemborong lah. Apa? Pemborong. Dadi pemborong. Ya, Kok enak men kowe dadi tukang titik watu mau tenan. mak. 35 ning ajeng. Mak, pemborong kok kon dadi tukang titik watu. Bener pemborong kowe aku dadi lurah. Kowe rata wae tender, rata wae proyek pas nang opo. Nek kowe lurah berarti aku sak dhuwure camat. Sama Aku kok kanan karo kowe. potongan kaya ukal ngono. Nek kowe dadi camat bupati Mas. Kowe bupati aku gubernur. Gubernur kok promos. Kakak, iku monggo. Ingkang sadyan tengke monggo. Bungkul-bungkul. Tempe kok tengke. Keplakan munggu kok tempe. Ngarani lempuk kok lengkuk. Lah ya kowe. Lumat. Aku gubernur. Gubernur presiden. Apa? Presiden. Kowe dadi presiden. Iya dong. Aku dadi undangan ra karo-karoan banjir ra karo-karoan. Presiden iki tak banjiri arep kunjungan ning ndi. Kowe dadi apa? Undangan ra karo-karoan. Nek ngono tak bebek. Apa? Presiden malih dadi watu, aku dadi watu, tak bendung. Nek ngono aku dadi tukang titik watu. Tak Balik to. Kok bukan to. Mau tak dadi tutuk watu. Ngomong-ngomongke aja. Sing nek disyukur rezekine Gusti Allah. Lah ya kok balik. Jadi kok baliknya awake dhewe. Ayo dadi tutuk watu kok eluh ra karo karuan. Lah yo aku butuh waktu. Ambune ilusi iki ketimbang selak apa. Sing lah wong kuwi ini kupinge budek lho. Ing wayah esuk Karune kurung. rame swarane ing Lah iya sari diri. modelnya kayak saringan santen. Mbok ngilo nek awakmu wis mbledak kabeh. Aku yo gumun iki ngarep endi, mburi endi. Mosok kabeh dengko pindah ning kene. Oh, sampean kurang teratur le. Nek sing bagian aku sing cilik. Wah, yo nek sing cilik ta. Apa kuwi? Yo golek ana dhewe mosok tak budoi. Kan tak mau iki. Aku ngerti penere. Nek ora mentolo muni. Sing yang Suarane ya. Masa kono ki ngono kuwi nek ditabuk. Masa. Aku ki yo ora nggone jenenge lali. Masa kono nek Piye ngene? Budingan sing ndi sing muni ngono kuwi? Budingan sing ngono kuwi sing ndi? Malah kaya tawa. sing Gemoken sing endi? boten. Gemoken sing endi ora apa-apa.
Ustaz. Makanya jadi pelawak isi kupingnya juga tak gesek milik umum itu adik itu menghibur masyarakat mereka. Tak kira nek kaya ojek apa online ngono kae pati kuning jadi sapa-sapa itu numpang ngono. Kaya coba yang ya. Kamu jangan menghina seorang perempuan. Iki ngono nek wilayah Jawa, kok Jawa kudu ngerti gawane to. Kudu iki nek sing rawo ana ibu para ibu pejabat, ada ibu abu, ada Pak Dewan. Jadi apa dhewe kudu ngatur ya. Apa? Napa? Jogeti kendang. Iya nek. Kowe nyapa lho buriku. Jogeti kendang. Sing duwe tata krama nang kene iki. Para pejabat, para petinggi sami rawuh dalu iki. Sampeyan sing ngene contoh sing apik. Margo sing ngersani layang bumi iki. Kabeh omong adik-adik mahasiswa masih pelajar. Diparingi contoh sing apik. Makane rumono. Kowe nyapa? Memang nyapa? Memang nyapa? Memang nyapa iki aku kok begini. Kowe menghina. Sapa sih? Menghina aku. Kowe lek ngono kuwi terkadang merendahkan ibumu dhewe. Ora aku apian. Ora mati. Ora Apa? sing Iki sing apik jaluk sepuro lawine. kurang sing apik. Aku terus bawa dalam dia. Terus no ora pengen hilang sirahmu. Cak. Oh. Ah. Nemo. Ayo kamu bikin. Oke. Aku mah oleh. Sampeyan iku pelawak muda. Karo kowe menghina, melecehkan ibumu dhewe. Ya ta? Oh berarti kudu iso nunggone jenengan. Selaku ibu. Ya aku ki wong wadon. Kowe kudune ki ya iso menghormati aku iku sebagai wong wadon kaya ibumu. Piye ta jenenge ngomong karo gendeng iki ten. Oh gak kaya ngono kuwi. Tegese aku ki wong wadon. Sampeyan kuwi piye kudu ngergani aku ki wong wadon. Nono. 500 apa 750. Iki murah-murah 500 apa Timbang nganggur. Nah, timbang nganggur. Gak ngono kuwi. Maksudnya aku ki wong wadon yo denono gitu loh aku. Iki ngomong ora ning bener kok. Jare kon ngedeni mosok ngedeni kok. Iki ngene ora nggih disang didolanan ngerti yo. Rene sampean dirawone ning kene iki dalam rangka memperingati apa? Bersih lingkungan. Bersih lingkungan. Ada 1 2 3. Tolong RT hibate kaya ngene ya. Desane urung. Lah iya ngene Pak Lurah kok piye ngono lho kok dak bersih desa kaya kebacot. Iki ngene desane ora kebacut. Ora kilo kasar Lurah bisa sampe-sampe. Wis tenang Mbak, wis sampean aku wayah. Iki sing rawuh dalu niki para pelajar banyak sekali. Mahasiswa juga banyak sekali karena Jawa Timur itu penontonnya wayang itu luar biasa nih. Baru nonton penonton wayang itu di Jawa Timur. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Khususnya Kiai Ponorogo. Ya. Kowe ini contoh, kamu pelawak muda. Apa sih mbok persiapkan iki dalam rangka menyongsong hari kemerdekaan? Lek nyoto-nyoto kon iku pelawak cerdas. Ayo Ci. Mari tidak aku deklamasi. Ono, ono. Persembahan Persembahan sekolahan aku bugune. Kowe nek ono jejer iki. memperingati Ibu guru datang. Selamat pagi, Cikgu. Ya. Kene ono mulai munggo guys. Ya. Dikendangi to Le. Ibu guru datang. Apa ini? Jangan aku guru kaya ngono iki piye. apa trot oke kok. Selamat pagi anak-anakku. Pagi, Bu. Ibu. Alhamdulillah. Pada sudah makan semua apa belum? Sudah. Alhamdulillah. Ya. Pada hari ini kita mau menyongsong hari kemerdekaan. Apa yang kalian persiapkan? Materi pagi hari ini adalah PBB. Latihan baris berbaris, ya kan? Ya. Latihan baris berbaris, ya. Ya, ya. Timbangannya kancane laut. Rasa tahu. Nanti ibu guru punya hadiah untuk kamu. Satu, jika memenangkan nilai bagus dari ibu guru, Ya. tak paringi
Nomor satu Bu Guru, nah ini Bu Guru ya. Bu Guru lakon. Kowe aja kowe ngrungsani bekakas kowe. Ora apa-apa berlari. Ayo, ini. Pertama, nomor satu adalah sendal. Maju dulu. Mundur dulu. Siap, gerak. Tegap kok ya. Kalau wong siap kok ngadu kok. Kayak wong ngeten. Udah ada sikile. Nah, tegap. Siap, gerak. Hormat, gerak. Hormat. Oh, cengok. Ini. Nah, tegap, gerak. Maju, jalan. Ah, gajah-gajah. Siap Bu Guru. Nah, langkah tegap maju jalan pintar berhenti. Nah, pintar sendul hadap kiri gerak. Terang gerak. Pintar hormat gerak. Tegap gerak. Istirahat depan gerak. Terima kasih. Istirahat itu cekeri konggian. Terima kasih. 80 untuk sendon dari hadiah ini kecup dari Ibu Guru ya. Terima kasih. Wes kana mundur, pintar kok ya. Engko disangoni Ibu Guru. Mio. Kamu sudah sering telat. Nah, berdiri. Berdiri. Ngapain di? Bu Guru nih di Bu Guru nih di. Bu Guru nih ini. Mundur. Baris itu yang bener. Di cekeri sindrom sini. Nah, yes, yuk. Yang dari Guru. Siap, gerak. Siap. Tuh, kecengkalan ini keluar. Siap, gerak. Hormat, gerak. Gerak. Ruangno to, bobone kok. Makan. Yakin ora genah ruangno to. Siap, gerak. Hormat, gerak. Oh, Ora genah senton lo, krungu senton lo. ku lho. Salam Siap, gerak. Nah, hormat, gerak. Tegak, gerak. Wes Pak Dalang lo lenggang lo. Kiai sing wah kudu mbok hormati. Pak Dalang hormat, gerak. Hormat gerak ngoten. Nah, mireng lo ya kok ora krungu. Hormat aku krungu nek Sini kene Pak Dewa. Bukan kuping lho. krungu nek hormati kae krungu. Ah, Wes kene, lek ora iso PBB berarti kamu tuh sudah gagal sebagai murid. Kene. Salah. Pelajaran berikutnya adalah tebak menebak ya dah. Ya. Ya tare. Ya. Saiki apa pelajaran apa? Matematika atau bahasa Indonesia? Matematika dulu. Matematika. Iya. Oh, sik umum aja dulu. Umum. Senton sini senton. Siap, Bu Guru. Sayang, muridku sayang oleh Bu Guru. Ya neneng Bu Guru. Siapakah nama Presiden Republik Indonesia? Pak Joko Widodo. Pintar. Kasih 100 untuk Ibu Guru ini. Ketek masih siap. Pasti kok mesti gak iso. Bisa. Tunjukkan kamu bahwa kamu itu cerdas. Nih. Berapakah berat Gunung Semeru? Ya ora iso to, Bu. plus batuke. Ora iso bobote gunung. Ora iso. Ya toh jarene lu aku sudah centang mesti pinter kok berapakah beratnya Gunung Semeru? 4.500.000 minta. Luar biasa. Tinggal satu pertanyaan untuk Mio. Apa bener? Alah. Iso. Siapakah dukun pijet Pak Jokowi? Nek nggonku jenenge Mbah Wagiran. Lah wis sapa ora? Ora iso. Kita apa nang ora iso. Ayo pelawak cerdas iso. Itu loh kamu Saya saya. bisa Bu. Siapa nak? Bawa ginem. Oh Laras, terima kasih. Emang ya Mbah Wagiran tenan. Iya. Jatuh aku muni Mbah Wagiran. Gue ra iso kok ya. Iki kok ya dan niki luar biasa RT 1 2 3 wis nyengkuyung acara sebesar ini. Tepuk tangan untuk masyarakat RT 1 2 dan 3. Menyongsong 17 Agustus. Menyongsong 17 Agustus muga-muga kalimpahan rezeki sedaya. Amin. Diparingi kesehatan, kelancaran, Amin. ditebihaken sedaya sekolah kabeh ditumugi. Amin.
biasa. Padahal ibu itu sibuknya luar biasa. Sabar lembah mana. Nggih, nggak ngerti. Ya masa piye sih? Nggih, buat buka Buat mau salah kono. Bisa kono. Senang ora? Ya ini sing buat buka. ya ini sing di. Menika. Di Buat buka. Menika. di ayo. Nek kayak aku nih, pengendali sama Mas Binggul. Lah nggih. Iki biaya iki langsung tak tunjuk. Iya, Buat Bu Ponorogo. menika. Kok gini? Lho mosok ora nek sing ngantara sitok. Mancing mau piye kok nek sing kantor? Ibu itu piyaine sing putih gede dhuwur, kakek hijab warna. Iki wau Pak Bupati ada kesibukan mboten saged hadir. Aku kan ya wis izin aku. Iki potonganmu iki Ora mungkin mosok baru lah. oh baru dah. Iki kabeh bendane baru dah. Oh pacare. Pacare lho. Pacare lho. Pacare. Niki bae purun wangsul menawi panjenengan purun minggah wonten ing panggung pacare. Berkahipun pacare. Asolole. Yang ini supaya tenang bae. Yang ini supaya tenang bae. Potonganmu ki kaya pacare. Walet kowe kok. Tak kira wah Kaya masa kaget. Apa diajar? Oh, sebrol. Tarik kamu itu belum sari. Siap. Siap. Nyanyi nggak punya nyaran bahasa. Nyanyi nggak punya Nyanyi ya nyanyi. iki leren iki, dong iki leren. lagune gendine nopo? Sampai masih muda, ini banyak sekali bidadari. Iya, boleh. Dari Ponorogo. Kaya seneng. penyanyi ini Mas, tampil ke Mas. Di MC ini ya. Oke. Oke, poin para hadirin yang berbahaya. Bahagia, bahagia. Berbahagia. Kalau pantun itu MC ini suaranya gagah, cenderung dengan tertawa. Kayak ngabur, coba enggak ya. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik. Untuk panjenengan semua tinggi badan 160 cm, berat badan 80 kg, pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah 5 kali seri. Saya petinju. Tuyu Nebi, selamat malam. MC ini Selamat. Selamat malam. Lama yang tunggu. Hadirin selamat malam kali kita tampil. Hadirin selamat malam kita tampil pun. Yang berikut ini yang pakai
merasa salah, ungu rasa terong, sebelahnya rasa cupok bosok. Selamat malam. Selamat. Aku belajar Jawa ya. Ya, betul Jawa. Sudah lu bapak-bapak, ibu-ibu, bapak swalon ibu. Bapak sekalian ibu. Bapak sekalian ibu. Bapak sekalian ibu. Bapak sani mersani. Pon. Kocok. Kayaknya Suraya aku nanti jamuin wes panas. Oke. Panas tak? Para hadirin yang berbahagia, Panas tak? Panas ya? kita tampilkan artis-artis dari kota Ponorogo. Bahwasannya artis pada malam hari ini cantik, karena apa? Sering pakai masker jeruk. Ini loh, si Lero gitu loh. Iya. Mikir salah. Karena jeruknya dipakai tali. Tal. Orang modul. Aksur apa ini? Potongan dari diri. Aksur ini yo iki. Ya. Raiso se Diki Sebu Poro Unika Tika Dua Nah ini gak cocok ya soalnya pena. Kemudian terberi kalah kali tujuan di Jawici kali ini sudah lagi. Bila sang yang beritahu pada keaturakan tujuan Bintang pacaran yang sayang Sare kopi ini bagus. siapa sedaya Sepoti mas penyanyi ini mas. Langsung tukang ojek Kiai Sepuh lenggah oke ning kono iso digang. Sikile. Oke. ya bejane Pak Cari Bejane Pak Cari. Engkau monggo jenengan tengah. Monggo Pak Cari. Mas wis to Mas. Kali kula monggo. Iki kok Diarpet nih.